tembok. Mergo kula ngarep jangkep 40 dina. Para bandangan sewu kang mapan ning madyan awal. Ngeronti jangkep 40 dina putrane ingsun bakal nampa sawijining dipati ing kono kang bakal disengkake winangka dadi garwa Pramasena. Menapa putra dalem sampun gadhahi pamilihan. Nek Pramasena gagas to. Paring dawuh kula Sinuhun Prabu. Iki ning pendopo agung, iki dudu ning lapangan. Lah kok ono edan padha munggah iki karep iki apa? Sinuhun Prabu Brawijaya. Menawi wonten salah setunggalipun kawula ingkang sami minggah wonten ing Majakulit, ing mriku kula dereng mangertosi pikajenganipun. Mula saka kuwi jeneng sira tak atur kasih penak. Ngestaken dawuh. Sing dadi tuanggane munggah ana ing pendopo agung Praja Majapat iki sapa? Kula. Jenengmu sapa? Kula Mbok Rondo Kendil, Wong saka ngendi? Gedang Sari. Lah wong sakarone iki Niki dulur lanang kula. Kula Pak Kiki Kendil. jenengmu sapa, Pak? Kemet Om. Lah siji kae. Kula Sodik. Oh, Pak Kemet karo Pak Sudi. Karo Mbok Kendil. Kula nggih Mbok Kendil. Sapa Gedang Sari? Saking Gedang Sari. Munggane pendopo agung Majapat dipani gawe apa? Kula badhe nglamar Kanjeng. Lamar. Nggih leres. Lamar sapa, Mbok? Putra dalem ingkang asma Sekar Kenanga. Lamar Sekar Kenanga. Nggih leres. Mbok Rondo. Dawuh nggih. Apa mbok pikir? Anggon ninggalke ana ing desa Gedang Sari. Kowe munggah ana ing pendopo agung Praja Majapahit. Saengga kowe bakal nglamar kelawan Sekar Kenanga putrane ingsun. Nggih sedaya niki sampun kula pikir, nek mboten kula pikir nggih mboten badhe kapan kula suwan wonten Majapahit kelawan putra dalem. Nek ngono ya le ya. Mula saiki pun mau kepe. Piye? angsale mikir ketau jam 3 ngantos mes subuh. Nek pancen kowe iki nglamar wujute pelamar iki apa? Lah iki. Ngono titik diaturke le. Diaturke. Lah iki. Apa le? Niku wis tak dedek siji kok do pengalaman. Nah. Iki penglamare Nggih. Sekar Kenanga. Singgal namine Jarek kangge manten putri Benjang. Iku mindringan urung lunas lho, Mek. Anu yo. Anyur bis. Niki sandal saking konan. Aja mbok toneponan ah. Paling ora iku menara apa kok citra. Gabungan citra karo menara. Mosok tuku sandal sijine menara sijine citra. Ora siji-siji. Met, Diaturke le diparengke. Gatono, Amit. Nggo. lho mas pikir aku kok mbok tonge sandal. Pun. Ditampa men, kelamane apik dhewe men. Alhamdulillah kabejian ya men. Bejo Iki penglamar saka desa Gedang Sari. Nggih saking desane kula niku gedange wonten wingke, Den. Gedane pun teng gone pripun kok teng bagian niku lho. Dapur konsumsi. Konsumsi. Bagian konsumsi. Konsumsi. Iya. Kok di balekno? Jenengan Lamaran. Menjilu-jilu ning kota. Teges kowe bakal nglamar kan Sekar Kenanga. Teges kowe padha karo inyo kan ratu Majapahit. Lah kok kula niki kena sampingan. Coba sarap. Penglamar ing kono kang bakal pasrahke kan putraku Sekar Kenanga. Babar pisan ora nyenengke atiku, malah kosok baline. Kok ora pasrahane ratu ning Majapahit. Lho carane desane kula niku nek ngamar ke panci kados ngaten iki kok. Iki kumawas.
Kowe iki wong saka desa. Kowe iki wong kere. Paribasan mlarat lenjong jagat. Gondang apa? Mbok Rondo, ndek. Kula Kanjeng. Waktu dina iki nek pancen ke bakal nglamar klar kono ora bakal tak tompo. Waduh, cilaka. Terus saiki kemajo, Dek. Aku nyawang karo kowe dijember nang pendopakku. Gawe seto. Paling jauh. Iki garapanmu. Paling jauh Sinuwun Prabu. Sakmane mbok. Sandale kari. Sandale kari. Sandale kari. Sandale kari jancuk iku. Tak kuatok sandala kuatan. Gagak seto. Paling jauh. Sakmane mbok Rondo saka Gedang Sari. Ingsun bakal gelar Kiripat Mboyo. Sok-sok wae kang bisa nyingkirke Bandangan Sewu kang mapan ning madyan alon-alon Mojopahit. Yen to wadon bakal tak sedurke kelawan putraku Sekar Kenomo. Yen to kakung bakal tak jodohke. Kula seksinipun. Kakang Rodo, Patri Joko Sanjang Rama. Jadi jenengmu Jawa Kendil. Sing nglamar Mojopahit kepengin dadi bojone Gusti Ayu Sekar. Iya. Ngene ya. Iki ana dalan kanggo kowe. Bisa nggarwa Gusti Ayu Sekar Kenomo. Nan. Mojopahit lagi wae geger. Akeh bupati Bandangan Sewu sing ngersakake kepengin mengku dadi garwane Gusti Ayu Sekar Kenomo. Aku piye? Nah, ngene. Sinuwun Prabu Brawijaya iki nganakake gelar Giri Sayembara. Sapa wae ora mawas
sing bisa ngundurake Bupati Bandangan Sewu. Nek wadon bakal didadekake dulur Sinarawedi, tumiba kosok balene. Nek kakung bakal didaopake. Ewu goro iki lho, Komde. Setan. Loh, kok anak menungso kok urung dadi kok ya. Aku iki mau ketemu wong ganteng-ganteng. Bareng ning papan iki ketemu bedes belek kang kaya mangkene. Hei, kowe menungso apa kewan? Masu. Nggih, Aku susah. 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 Susah bango apa susah mprit? Aku saya weh. Susah bango apa susah mprit? Wah, taman. Piye? Piye? Kowe iki menungso kaya aku. Lah aku kok. Jalan manuk emprit miber-miber turut-turut pager. Angger iso tak sawer bir kok nak bar. Manuk emprit miber-miber turut-turut pager. Manuk empet, ibel-ibel, ulet-ulet, empet. Alah, ora cocok. Manuk emprit miber-miber turut-turut pager. Jalan. Engko terpen kerja. Kowe apa? Hah? Kowe apa? Endra Noto. Endro to. Ya, Endi? saka ing Mas Pati. Kowe Oiban seto Dipati Ponorogo. hidup sama reta. Sampean Bupati Bojonegoro Indrawati oh iki jenenge wong ewu gala. Sewu negara kumpulaning kabeh para dipati kemapan tunung pundring Ponorogo. Pangno, aku apa nggih? Alon bojone Karkenanga. Hei, aja ngaku kareke bojone Sekar Kenanga. Sekar Kenanga bojo kok dapurmu kuwi. Lho, aku Agus dhewe kok. Dapuramu kaya blekok moncrot. Apa kowe karepe marang Sekar Kenanga Kang Endah Sulistyo ing Warna? Kowe abeh wis bali ewu gala. Akalane bojoku. Kowe ane aku. Lho, tak dene apa? Maju. Maju. Go maju. Aku tak maju blok kok. Ayo, Dik. Kowe sumikir ora usah ketemu palang. palang iye. Kalau yo joku. Kehali. Kene gali. Tak hatem mati. Haliku kudu bisa mboyong Sekar Kenanga. Iku wis umpahmu. Ayo, Umpah tenan. jo. Swandi, kuwampleng sirahe ben diwenehno Sekar Kenanga. Kowe iso. Halo karono syarate. Apa? Iki lho, apa gendel wis ugel lho. Aku negara wis olah talit kaya abatan Aceh. Aku bali Aceh.
sabda dening Gagak Sing. Nggih. Mongko rikala semono saklungane mbok rondo kendhil saka gedang sari. Ingsun gelar Giri Patmoyo. Sapa sing bisa mbalekke Bandangan Sewu yen to wadon bakal tak sedulke Senara Ati yen to kakung bakal tak jodoh. Amet, Tuhan. Ono wong ora dadi kok metu iki sapa iki? Lo ndendil. Sapa? Apa ndendil? Sapa? Apa ndendil? Kowe iki sapa? Joko kendil. Oh, Joko Kendil. Joko Kendil. Nggih, kula. Kowe wani munggahane pendopo aku Mojopahit ana wigatine opo? Nggih, kula ati ngatur. Kula ingkang halekake iyang-iyang ewu negara. Nek ngono kowe kang mupu gelar Giri Patmoyo. Sekar Kenanga, putraku Genduk Cahayu. Dawuh kula. Negara Mojopahit saiki wis tentrem. Kagok tumindak lan pakardine Joko Kendil kang bisa mungkasi karya nyingkirke Bandangan Sewu kang mapan ora ing Mojopahit. Iku lho Genduk calon bojomu. Calon bojo kula. Joko Kendil. Yo kae. Iki calon bojomu, Dik. Iki. Wah, lempiu. Joko Kendil. Nggih. Wis sing ndalekake wong-wong sewu negara. Iya, apa iki yo? Sing nentremake Mojopahit iki kowe. Nek ngono sudi apa aku jadi bojomu? Apa? Apa? Kowe apa? Matane cek. Matane Kendil. Kowe arep apa? atune we gawe ditamboyo apa balekake wugala oleh karena tak kepro hongko Ojo. Gading kok menengahi piye to? abot ada diseleh Lah iki piye lu dadan kaya ngene iki piye kok malah menengahi iki piye? Kanjeng Rama. sabar iki diselehno sik diselehno lha ake apa otane nyawa ngene arep ora otane nyawa Wis ero. aku ndi Markiban anduk Joko Kendil. ai ban otane Lah aku markiban kok. Rumiyin Kanjeng Rama. Sekar gading yen to saiki Mbak Yumu Sekar Kenanga iki. Kan mbok Sekar Kenanga mboten purun. Iya. Kula saged Kanjeng Rama. Tegese sago. Kula saged. Kendil. pripun Saiki Sekar Kenanga rasaku karo kowe Nggih. line gelem ora. ini nenten Iki adine Sekar Gading. bener alhamdulillah Lho, Purun kok Kanjeng Rama. kowe gelem Sekar Gading? Lan kowe Joko Kendil. Jadi kowe kok malah ndelok anakku kok malah gay ya. aku duyu Sekar Gading. Cek kula Kanjeng Rama. Joko Kendil kono kanjeng sanjeng tamu. kowe nelawan ora Kakang Joko Kendil. Aku seneng kok Kakang. Lahirku tulus ing batin. Tenan? Tenan. aku ya neng aku ya neng ngene aku pengen bobo ambek kowe kok Kok ngono Kakang? iya Saiki. dojo ya bobo Ngono. ngono ya Kakang. oh
Raden. Yo. Kowe aku percaya nek kowe iki wis ngamu karo aku lain usahaten. Yo. Rene kowe terus nambah aku. Kowe ben ngerti gak ono nane bojomu. Aku anteng. Oh, Rene. Gajah sekali. Tak terima Ungu gajah. Loh, sampai Gajah sekali. Lupa dijokoken. Nganti tepung jagat paribasan ora semoro kelakon ketemu. Wit krono Joko Kendil ki ya aku. Nek pancen kowe ora percaya apa sing dadi aku. Rantinen sak bentara. ngono Kakang. Lah Kakang juga kecil Kakang nek kira ya Piye? Jon. Kakang Joko Kendel Kakang sampeyan aja ado-ado karo aku to Kakang. Saiki cocok. Kapan yang di? Yang ungu. Pakai jani. Bang, ya Bang. Kan, Bang? Sampeyan iki nae to Kakang. Nah, saiki percaya mbakku. Oh ngono Kakang. Saat kenane iku aku bisa Gus. Nanging oni yen to ono bocah wedon senane aku. Lain uruse batin aku bisa Gus. Lho iku sak tenane aku. Yen ngono aku percaya kok Kakang. Eh, Ya percaya Kakang. Rene. Rene. Pamecek. Saiki wis percaya. Percaya kok Kakang. Nek yo ngono yo Kakang yo. Ono apa? Aku kuwi kepengin lho Diajeng Sekar Gede. Kowe putra Nalendra, putra sesembahan. Nek yo kene iki kok penak-penak leboke bocah bagus Diajeng. Niki garwane kula kok tambah Sekar Kenanga. Garwamu. Nggih, garwamu cilik rupane. Ana rupane ki kok sesandingan karo bocah bagus ngaku-ngaku garwamu. Iki ra ora edan to. Diajeng. Lah nggih Kang Mbok Sekar Kenanga. Kula pun niki garwane kula Kang Mbok. Garwamu. Nggih. Gede. Nggih kula Kang Mbok Sekar Kenanga. Joko Kendis. Nggih niki Kang Mas Joko Kendil. Kakak Joko Kendil Kakak. Kakang aku iki ora. Aku bojomu lho Kakak. Duh. Kene yo Diajeng yo. Rikala senono Sekar Kenanga. Kakak jero ora yo Kang Mbok to. Tak suwun yo Diajeng ya. Mbok suwun Kang Mbok. Ayo to. Wis ayo. Ayo Kakak. Kakak Joko Kendil Kakak. Aku iki nak awor sampean iki ayem kok Kakak. Kakak seneng aku Kakak. Aku nengenan. Sampeyan iki lho Kakak. Aku sayang to Kakak. Aku jaluk disayang. Iki wae Yo ki wetenge to. tenan wae. Iso. Rene, aja ayang gelem. Tenang Kakak. Ayo Kakak diwiwiti sing sisan dhisik. Rene lem
Kene lho, bojoku wae ngawe. Ngono. Ono ojo anu kene yo, bek iki yo, bek. Lah piye to, Kakang? Ojo iki nek kowe eneng-eneng. Engko aja eno. Ya sepisan meneh aja kene ya, Kakang. Ya, bulan atu. Ngono ya, Kakang. Ya, Kakang. Aku tak lupa. Heeh. Nan lho, Kok bisa mas tak gondeli ya, Kakang nang ya? dhewekne. Aku ki love you. Iya, Kakang. Iya, Kakang. Ya udah. Eling-eling yo. Aja nganti kok paringke lamun toh disuwun marang sekali. Memang matur cinci Kakang coba kendel. Lo, bagus maneh, bagus maneh, bagus maneh. Makin dhisik kan mbok sekar kenama. Sampun sepisan sampeyan nyuwun garwane kula. Iki ora bakal tak endi. Mbok Kondeli, wis ora apa-apa nak Joko Kondeli iki tinambok Kondeli. Ora apa-apa. Sajroning atiku ki ora apa-apa nak Joko Kondeli iki tinambok Kondeli. Aku bakal nuwun kendel kang Kanjeng Rama. Rama nyuwun Nek kabeh mau stuti wancine lirah mulan pun kakang bakal netepi darmaning bebrayan. Mula ayo bebarengan gembul Bujono Andra.